Konsentrasi kok. Mesti suwo rak yo ora yo ora wong ora ono tung tung delang karepmu kula tes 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 sesane pendang iki ning kene gendangi aku lulus gendangi yo dadalan-dalan yo gampang mereka kados sinuwun prabu Bega Sula dene nggih Gusti Patih ngeten nggih ngarjon pangapunten training sampean niko soal dateng negari ngastino mereka kepingin dipun tampi paswitanipun kalian bawa Perembahan Begawan Durna mongko wekdal dinten samangke Perembahan Begawan Durna mereka dipun bondo kalian tiang ke negari ngamarto pramilo mangsi borong sampean ngiras panas mereka ngerti ngalahkan dharma bekti sampean kalian sang moho dwijo
Lagi kayak Fatih Ayo Sayuni, mulai mengatur mental di temangi. Kula duri semalih sawetawis, hadi kulo. Ayo nani, hey, kadut koco, ontorjo, ontosino cerakon duso. Kuat, nabai kasek dari Prabu Beko Suwo. Kelakon saut pedot gulundung mustaka. Kawan Durno ing pamrih supaya mitenah Yayi Abimanyu yen to Yayi Abimanyu tumekaning pati dina samengko wahyu mesti kaningrat bakal turun ana ing negara Ngastina mongko wektu dina iki Jawata bakal nurunake wiji ratu kemapan ana tanah Jawa lumantar awit saka dayaning wahyu mesti kaningrat iya. Wuh cedo lorek ewa negoro Ngastina. Ada mas. Neng yang lakoniknya aku raga gitu mandang. Upamane Yayi Abimanyu cilik loro gede itu mekaning pati. Sing bakal kelangan dudu soko-soko. Orangmu aku kakak ngontor joko dini. Kanjeng Rama Kewer Kudoro. Naging poro kalu saing denging negoro Ngamarta bakal kelangan Yayi Abimanyu. Tak tututannya laku jantan Rama Kewer Kudoro. Thank you.
Medul. Medul kan? Mas Tonto sudah kebi. Ini kan? Wah, cetok ala Tonto iki ono srengenge kembar sing bengarep iki. Kresna kemapan negara ngamartoke Kresna palsu sing dibati saka Simbah Durma. Ing pamrih supaya gawe pecah belah kerukunan ing antaraning keluarga Bagong Pandhawa. Sebab apa sing dadi ucape Simbah Durma nalika semana, para Jawata bakal nurunake kanugrahan kang sinebut Mahyu Mustikaning Rat Kamangka miturut dawing dewa. Kang bisa kesinungan Mahyu Mustikaning Rat ora ana kejaba mung Yayi Abimanyu. Mula wong Prabu Duryudana negara Ngastina paring dawuh marang Simbah Durna supaya mbawarna Ratu Ndarawati. Sawise wae mangkono bakal mitenah Yayi Abimanyu. Upama Yayi Abimanyu cilik lara gedhe tumekane pati diajak Mahyu bisa tumurun ana negara Ngastina. Kuwi kaya mangkono kan. Mangkono di iya banjur sampe kok piye ngene. Kakang Garutaja aku njaluk tulung karo Kakang Garutaja. Areh ning putrane Kanjeng Rama Kyai Werkudara sing lomba jangkai dhewe Kakang Garutaja tututana aku jantan Rama Kyai Werkudara. Iya, harus.
panjang narko gemanto sing dalu. Sering lagi dari wonten kang cinarita mungkul sangyang doto bukan ujar sangyang peraturan semerbawa jagat tutupi tata seka nanti yang neng noto wau kang muso pancin wos ngancik goro wijil ngerepak polo kawan catur sami geguyon wonten ing pinggir margo sarnyek karsinom hamotri thank you.
warahmatullahi wabarakatuh. Bisa sehat Mas Gareng? Pamit jumur bro. Serat Yanto ini ngomong, nuwun sewu ngomong tenaga turahan ning alhamdulillah gone nyambut gawe wiwit esuk mau, wiwit awan nganti bumi iki nganti wis parak esuk iki alhamdulillah isih diparingi kesehatan, isih semangat kanca-kanca. Ya. Nyatane ya orang maido ke Mas Gareng bandringan kayak tanggal 23 awan bunyi awan hidur. Mula paribasan mesin kimono ya kudu nganggo leren. Iya, iya, heeh. Mula yen ana lupute ya sing gedhe pangakurane ya Mas Gareng ya. Ya ora dadi kaya pengapa. Sing baku wektu dina iki bengi kang minulya wis parek esuk awake dhewe sowan iki nuhoni dawuh timbalan saka panjenengane bapak-bapak. Ibu-ibu kenapan ana ing Dukuh Padureksa, Desa Lega Kalong, Kecamatan Karanganyar. Iya. Iki perlune warga agung ing Padureksa kene nganani bersih desa utawa rumah bumi utawa legenonan. Iya. Muga-muga didongak-dongake sawise bumine diruwat. Ya ing sak kiwa tengene ing Lega Kalong kene maligine desa podo dadi anu desa Lega Kalong podo dadi Dukuh Padureksa paring ana adem sing podo nandur paring ana tandurane paring ana subur makmur gemah ripah lo jinawi. Amin amin ya robbal alamin. Momo ji manem ji moro kedetes maku nawang sembah biru. Swara turahan kok. Iya. Mula kusul ngesuk nenek wayangan awan bumi iki sing awan iki kudu sipe ganti. Pamane sing awan iki sinambung karo BBM. Dinanto. Arif Makmur. Lho sing endang disingkek. Iya. Pokoke dianu apa jenenge jumpa karo kudu kaya ngono awan iki sing sing nanduki para anu para peniti-peniti gamelan. Mengko sing dalang kuwi pimpinane peniti gamelan Ki Aman Suprojo. Ya. Hanyelah. Ya.